Biar bapak itu sing ngedel. Kancane karo Mas Bareng. Kabeh kok bapak kabeh. Lah ya bener ta lho sing asak anak-anakku kabeh lho Pak. Iki yo sak kanan kok ora dhewe kabeh. Iya. Iki ada dia yo Monggo sesideman dibawani no. Saya kedul wae kok. Kedel. Lah ngono ku lho sing kedul wae yo brand nembang yo menghayati yo penuh ekspresi ngono lho. Kalau mesem ning aja mesem terus ndak edan. Iya. Ya jadi nyenengke karo sing sebel-sebel. Oh sabar ya kudu sabar ya saya. Bagaimana menurut Anda suaranya? Penuh dengan ekspreso. Jadi nek ngomong dibagi ora. Ya sing dimaksud ekspresi kuwi Mas. Nek syukur bagi iso wiwitan kanderek sangkuti. Oke kok ngene iki piye regane? Ayo bung. Ekspresi. Ya. Kanderek artikulasi. Oh iya. Nek bakal yo sudah dadi nek delok suarane karo powere. Pokoknya tak latih aku sih jadi. Latih apa? Yo. Maksudnya nek kate dadak kok jangan ngono sombong. Ah iya ta ya. Piye kok ngene iki? Ngono. Nah, milu Mas Aku dosen. Sowan menyang kutha Gede. Oh, aku perunggu. Ngeluk. Nah. Anteng wong iki anteng. Burung marang bendoro. Burung marang bendoro. Santiago.
Iki to, iki sithik kudu dingene, Pak. Makane Ben supaya metiki nada. Kayak ngene, wis. salatane kudu ngono kuwi. Ya, ayo tendange karo balungane siap les. Siap. Ya. Terus no sesideman luweh becik
Matur nuwun Mbak Keni. Ini dan mentunjukkan juga sing rada kaku bareng jejer Mas Garek saiki juga terus. Masih sampun lu. Sampun luwes. Iya. Injih sampun luwes. Wah, yang mula kok ya direkwes karo Pak Jiman. Itu Mbak Keni kok diaturi. Terima kasih Pak Jiman. Ya ini kamu. Iki sesuk gedene, Pak. Pripun? Sip. Kalau sama nih sih. Luwes, Pak. Ya matur nuwun Mbak Keni. Pak Keni matur Ya, nuwun. aku kok dukun karo Mas Garek gumun piye? Kok joget ya iso persis karo tenggang kowe kuwi aja ngino karo Mas Garek. Mas Garek iki kula joget yo luwes, mergo penjenengan iki ya iso nabung ya apik. Ora ngandel? Nggih, jajal kok piye? Wah. Coba saiki Mas Garek coba nyandak sing kira-kira bisa ngin cuman ki apa? Coba mendak. Penjuang. Amin.